ya kudu jantep nak. Nglakoni sara dhisik, nek wis nglakoni sara iso nemu mulya. Bisa ana tetembungan nak. Wong nglakoni poso bakal nemu iya. Nek gak nglakoni sara gak iso, nak urip mulya gak iso. Awakmu tak kongkon nglakoni ngemis. Aku mek nglatih supaya aku betah isi lho. Setting video keren iki. Nanging tak kon wis nang negara Diwarawati sebab Kresna iku salah. Kresna iku luput. Barikade Seneng janji marang wong liya ning janjine Kresna gak tau ditepati. Ya. Tujuanku mau ngilingno Kresna iku lali karo janjine. Wong janji ku padha karo wong utang kewajiban nyaur. Oh, janjine mun apa? Wajib wong utang nyaur iku wajib. Kok mesti utang nyaur sih? Kabeh nyaur. Masih ngecel gak apa-apa sing penting nyaur. Kok wis semoyo? Kalau banyak wong kadhe budal wong mati ngene kok. Sing ditakono apa sih? Kok menawa tangga tepar iku ana sangkut paut karo sing ninggal donya iku nang urusan karo keluarga. Iki pancen kudu ngono. Lah nek wong mati ninggal utang, nang kene gak iso enak uripe temenan. Mulakno kabeh kudu dilunasi. Wak ojo gampang seneng utang, ojo gampang seneng janji. Wong utang wajib nyaur ya. Lo gak apa-apa sing utang awakmu sing awakmu gak apa-apa. Lah saumpama sing utang awakmu sing nyaur anak putumu. Sakno anak putumu gak utang melok nyaur, gak sepiro nyaure nak. Anak-ane kuwi sing akeh lho. Rowanda. Lah aku tak kongkon ngemis negara kaya ngopo nggih. Rowanda. Prabu Ndarawati Bathara Kresna boten kersa maringaken negari Diwarawati. Gak gelem boten. Pusana kula Bagugut Makutawaton ngroyok rusa mlebet wani negari Diwarawati. Dipun papang Pati Udawa, dipun tawur tiyang sak negari. Kula kasuring jurit romen perban. Kalau ini memang ditawur, inggih, dikeroyok tenan, inggih, wah gak tepar wong Ndarawati bertak, nggak ngerti tatanan, pernah kok keroyokan, pernah kok tawuran, kadane tawuran goreng orkes saya, yo opo, gak iso menang kon siji ditawurung sak negara, setya sing ya apa, dibre sing ya apa, wong siji lho, perlu ngakeh ya. Rombongan dan wis nak ya tujuanku mau kepikirin no Kresna salah. Kresna tahu janjine gak ditepati. Mula wong janji padha karo wong utang, Kresna kudu ngluwari janjine ngluwari ngandani. Kudu perkara wadya bolon Diwarawati perkara Kresna aku sing tanggung jawab, aku gurumu. Guru kudu ngayomi marang murid, guru kudu ngayomi marang siswa. Mundur tak debane. Mundur kok. Mundur kok ah. Tak menang kon musuh wong Ndarawati. Inggih, Ndarawati. Mundur. Yo no Kresna. Polakno dadi ratu. Nek wis enak uripe lali karo janjine kon beto janji apa karo murid kuno. Dina iki Kresna kudu enggal-enggal nyauri utange. Dina iki Kresna kudu enggal-enggal nepati janjine. Ayo wadya bolon Diwarawati wani belani Gusti Ratu sing gak bener. Babaken Begawan edan among raga anting dalam sak kedebinendra. Iya. Minder sangiku Begawan
edan Amraga. Mendeli sawiku kawan Amraga sing datep mring asta suku tunggal. Sedake wis diarani asta tangan. Suku sikil tunggal kumpul. Dipun kemalaken ponco ndiyane. Apa to tegesing ponco ndiya? Ponco wilangan limon driya pangrasa. Nyapalaken ponco ndiya ana krupa aja dibulu. Ana gondo aja diambu. Ana swara aja dirungu, ana rasa aja diulu. Ingkang dipun pandhem pucak ing grana. Pucak pucuk grana tegesing teru. Mandhe pucak ing grana katingal bunder ser sakmrica binubut gedene. Mae dipun glanebak ing donya. Yang dipun gulung sundur ing angkasa. Mereka jaga sawantah inggih pitungapan boten. Mereka jaga pribadi ning samiku begawan edan Amraga. Mendel nyuwun wonten sane Gusti ingkang jaman panyuwuning begawan edan Amraga. Ing dinten kalengganika mugi-mugi tresna enggal eling karo janjine rikala santen. Mendele Amraga apa ngaji Jaya Kawijaya ingkang diprapat ngaji petak belakang Parsewu usap dodo kandhal kaping 3 danguning dangu medal ngaji petak belakang Parsewu Goretno alun-alun negara Ndiwarawati. Dadi guru nuruti kabeh murid tak belani nek tak belani wong bener iki kali tresno sing salah tresno ayo wong loro ati belani tresno sirno dipakai dan Amraga. Ya, udah diketahui. Wong kakek namanya boten waras barang dong ngantuk. Nek sing dhewe ngantuk pantes rong dina melekan lho. Nek sing ditanggap ngantuk gak pantes barang dikei kok ngantuk lho. Jile-jile. Kalian ngantuk lho ya. Yo. Udawa Padya Bala Ndiwarawati boten atos sangkan paraning belai katerjak kaji petak belakang Parsewu pumayang radani bawah wonten tepi swiring alun-alun dari Ndiwarawati.
Allah rupane ngambut ana alun-alun Diwarawati sliramu sapa lho ngene lho Setyaki durung-durung ilokno wong ana rupane Setyaki durung karuan nek wujudku elek atiku elek iku durung karuan wong nonton wong aja ditonton sekar banjare wong nonton wong aja didelok wujude lho durung karuan wong elek rupane elek sak sembarange durung karuan masya aku yo ngono durung karuan ganteng wujud matimu apik durung karuan mrene bareng gak ngono ki Sliramu sapa lho aku gurune muridku iku man muridku Sekabat Pundhut Among Rasa aku gurune Sekabat Edan Among Raga iki sing Among Raga ngomong raganing murid lah muridku Among Rasa kono rasane ku rumangsa urip sengsara terus mulakno aku guru wajib mulyakno murid lho guru gak minter murid tok guru lambut ana negara Diwarawati sebab Kresna lali karo janjine lho Kresna ku tau janji karo muridku Kresna ning nganti saiki gak ditepati janjine Kresna sing bener ae bener kagak mulakno dadi wong aja jeneng janji wis enak lali karo janji bali saka papan Winaja meru suwe negara Diwarawati lho nek aku gak gelem balik ya apa bakal sirna Raden Setyaki saburegel Diwarawati ki Setyaki lah yo ki aku nek ki sing gampang ku ki Risti ini ya ternyata wani karaku terus panggling karani panggling beneran api-api diki ya ring panggling rupane ojo panggling juarane ya panggling juarane ojo panggling yaiku sing nganggo ana gua poro kuwi sawah nang jopo sing ana gua poro kau dapat kita kon nggak akan makan, nggak akan turu hilang masih tamu minggat soko papan gini moh aku nek Kresna lali kalau janjine gak gelem wujudno janjine tetep tak berusuh negara Diwarawati lakon mati Setyaki nek nganti menang tak sembah dramamu ki mudun buka bisa ada di ilmu Indonesia mudun maju mundur nah jangan maju mundur jangan ya maju geblak bisa kayak menang ponmu satu kayak menang umpama tak tanda tak banding kroso loro ning aku mana karo mungkin kok sing salah Kresna umpama tak buak ragamu tiba nang ngisor yo kroso loro bisa sudah belok ora perkara iki kita sedek mlewikin ae ya nek gelem mundur selamat kalau mundur bae wong niatku mek belani murid niatku mek ngilingno Kresna lali
ora kena malah agaku gedhuwine dungano dudukno maju mundur kaseteng opo durung tawaku mungsu wong sing duwe kaseteng koyo ngono iya kedawane dana monglogo menungso kedunan jaya kedun apes sing pegawan amologo tak kebrut gondo ribu sono tak kebrut gondo bekal mringkol ragamu ayane godo ibu sono apa iki sapa ketangan godo ibu sono praktek leno sapa ketangan godo betul mesti mringkel cek jajas kepru kenaku godo lakon sirno diling setiaki pelito elek kalau ngomong elek iku aku gandeng ngono kok ya iki dalaning patimu wes godomu gak wani wong godomu iki dalaning patimu wes iso godomu nganti gak iso wong kembangane kembang rawit wae caritane wong urip tunggal sak gale wiwitane ya bare wiwitane lungguh jejer saben dinane jaya juwe ya bare saben jejer nyekel tangane banjur kondeti aku tresnaku tunggal rame ya saya gak menang kembang rawe kare godomu lu kan pamerno aku kan bener godomu itu gede godomu gembuk itu kayak apa ya godo gede gembuk kayak apa enak cilik gak apa-apa sih penting atos ayo tamat no iki dalane pati ngono flicker ya ngono sopo sing gandoli ono sing gandoli kon gandrung anake gamanu gak wani apa ono sing gandoli sopo gurimu lho Ren sing gandoli Ren ojo bunyak-bunyak kon seneng karo bodoku iya Ren seneng karo bodoku lapo kok gandoli ya seneng jadulnya gak apa-apa mengesuk tapi nek ojo tak perang ngene wong tangga karo biae apa-apa nek kon seneng gadaku gak apa-apa kawat iki ora ira.
Wong damenu gak wani mung joki temenan. Kai iso kenang musaku. Sirno dening aku. Kandhane gak bisa ngengkel ayo. Wah, kone gak dilarani pancet ae kali iki lho. Lupa lori mau jebur ya. Ya. Hey. Jagat Dewa Bathara ya jagat ngasasaning dewa kang winangkung senyaki tagang tumeh ana dirgantol kenapa di aduh Bawa Prabu ingkang Raistyaki kasoring jurit mangsa sekabak potek emong rasa sanes sahabat pundut emong rasa dipun belani gurune Begawan Edan Among Praga diwonge kaya joget-joget seneng mandengaken kula lho joget lho joget serambat cantik joget serambat lho gak mandra-mandra iku lho nggih duduk wong edan lho sanes seperti ton lampu kok sandane kok kon gendeng turut dalan lho beliton kula tamaki Godhori busana boten tumomo kula jata sraga kula damel dulingan digaya nggih ndra biarani murid gak bener Bathara Kresna mungsuhe ingkang atos sinuwun gurune kaya wong gendeng
turut dalan turut embong lho ya joget-joget dalan kabur sing mandek sing joget Begawan edan among raga wani nggih kisring Diwawati tak sipat gamen cakra pangkas sirna dening Ratu Ndrawati Bathara Krisna iki paling patimu dikawat mrene opo tambani belum ada jadi lami wong nyantet aku jek melek aku ya santet wong melek disantet kok tumomo santet iki termane kawan dalam mengrokok ada santet aku biyen tau dadi kaya sak peguron karo sogol pendekar sumur demuling iso disantet balik sapa sing ngirim Mang balik apa Dokro kondang tokro pamungkas kanggo mungkasi angkara murka nek wong salah tapi cokro sirna lho iki belan wong bener iki gak iso kenang ujamu awak miku lali wajib tak elingno janjimu wujudno wis balik cetha Begawan edan emorok wis mati dening Gaman Cokro sik Gaman Cokro kok gak pirasi gede nek ngono durung tumomo lho iya kan joget sing joget kok tak boleh semuanya bikin joget aku sak loncat Begawan edan emorok iki dalem patimu mati di Gaman Cokro awas Mungkin nang kono. Mungkin dikono. Parono mungkin parono. Sopo sejatine Begawan emorok
Dik Daya. Godo Ibu Sono gak tumomo gaman Joko gak tumomo. Ya. Begawan edan Anaraga tak golek mungsu kang timbang. Enting drapsake Debenetro. Iya. Ngendel Ratu Ndarawati Sri Narendra Bathara Kresna. Mendeleng Bathara Kresna ngapraji paneling yo eji Sri Rama Sengkewi. Aji paneling dipun tujuaken dhumateng Pendhita Kendali Sada Begawan Kapiwara Indirisan Anoman. Anoman sekeca ulang mulut dhumateng para murid para cantrik. Dinging daya ngaji pameling sakrita mencot sak pondhotan kacik wonten Sri Ratu Ndarawati Sri Narendra Bathara Kresna. Ninggale Anoman kanthi srana nglafat eji pameling tinggaji Sri Rama Sengkewi. Pancen Anoman boten dawuh. Anoman urip ana jaman antara buge kita aran nyanek ya anak tak arani abdi ya abdi. Sematen ugi kula nggih ngakeni yen Gusti Bathara Kresna menika tiyang sepuh kula. Dasarnya apa? Sabab panjenengan panjalmaning macan Hyang Suralaya Bathara Wisnu dewane katentreman. Ngakoni wong tuwa inggih. Nek ngakoni karo wong tuwa tresna ana perkara gedhe kok ana menang-menang ae. Wonten apa? Ndarawati rusak. Sing rusak ing negara Ndarawati pendhita saka Pertapan Tanjung Selat. Begawan edan Anaraga kepingin dongkeng kawibawane Ratu Ndarawati Bathara Kresna. Sinten? Begawan edan Anaraga. Wonten pundi Begawan edan Anaraga? Ana majane Kalang Ndarawati. Ladaran yun pamitun tambah sange sibane bapak. Katanya di jadi mapak Begawan Anaraga perang ini awakmu tak celuk gak takon perang kesana segipu anjing ini lajeng nimbali Anoman ini lho Anoman ya Anaraga itu ditamaki Dodori Busana di Adi Setyaki gak tumomo tak lepasi gaman cokok-cokok kaya gak wani kalau Begawan Anaraga lajeng ngersa panjenengan ini
sing biasa ngamur laku ana jaman antara buka itu Ratu Nyangka Diraja Prabu Dasamuka. Pencahayaan malam. Anoman ora ana jaman antara Buddha sakliyane dadi abdine Kresna sakliyane Tanggapati uriping Pandhawa Anoman dadi juru kunci kuburan kubur Gunung Sir. Sebab apa? Pancen Dasamuka gak esok mati Dasamuka. Senajan to Dasamuka kapendhet ana kubur Gunung Sir, ning nek ana wong nyekal kuburane Dasamuka mesti tangi. Turmane nyekal kuburane Dasamuka gak usah nganggo disiram kembang. Nyekal kuburane Dasamuka gak usah yaitu obong-obongi dupa obong-obongi minyak. Nek cara nyekal kuburane Dasamuka digelekno inuman keras. Bangsane towak, bir bintang, topi miring, paloma, ningsen. Mas ngene Dasamuka badhek jenenge Dasamuka. Dan sikap kuburan Dasamuka kuburan disiram iman keras. Gak usah diwaca tahlil, gak usah diwaca kriasi. Dasamuka nek krungu jula-juli Surabaya ora nglilir meneh Dasamuka. Wis ya. Ungake kubur Gunung Sir. Kubur Gunung Sir nek bledos. Dasamuka gak ana jroning kubur Gunung Sir. Iki cetha Dasamuka. Iki mangsamu. Yen pamit kula umake kubur Gunung Sir. Anoman rapak ngaji saebyanging ngaji bajing ngiring mentot sak pondhotan praptawanan kubur Gunung Sir kuburaning Dasamuka dipun tingali dening Anoman kubur Gunung Sir tasik wuntu Dasamuka tasik manggi wonten sabeting kubur Gunung Sir daya Anoman weksul dhateng Sang Ratu Ndrawati Bathara Kresna. Amrodos dadi Durga musuh Karasna bunga Jomnya sentro goreng kepisah mampir temundi mampir temundi lha duku bolo papa jeneng betara kala rumah sama mampir yang telocor itu kan duku bolo dados kula dateng sentro Gondonangit mampir dateng duku bolo lah nek duku bolo ya kompan sentro Gondonangit suwung berarti iki Durga sanake Durga karo betara kala
Mungsuhe Kakang Semar. Inggih nyuwun pamit. Kula ungake Setra Gandamayit lan Lugumbala. Sing ngeti. Nggih. Panoman mencolok rapaji bajing lirik Aji sadange saponjotan Prapta Setra Gandamayit dipun tingali dening Anoman. Betari Durga kanggeng Setra Gandamayit dipun adhep para lembut bangsa alus Setra Gandamayit. Daya-daya Anoman dumateng papan dununging Bathara ing Randu Gumbala. Wonten Randu Gumbala Bathara pinuju Sari dipun tenggaling dening bangsaning Gendruwo. Usana Anoman mangsa warang sang Ratu Ndrawati Bathara Krisna. Anoman inggih isakan Setra Gandamayit sambut Betari Durga tasik manggen wonten Setra Gandamayit dipun adhep dening bangsa alus bangsa lembut Setra Gandamayit. Nek ngono iki duduk Betari Durga sanes usang Randu Gumbala dhateng Randu Gumbala Bathara pinuju Sari dipun tenggaling bangsa Gendruwo. Semangat Pak Dalang. Nek ngene iki duduk Bathara duduk Betari Durga. Sanes waduh sopan. Kok kasetene ngedak-edapi. Sak umpama iki Betari Durga Bathara mungsih Kakang Semar. Sanes saestu kan. Wis ngene ya Anoman. Kanggo sapetara aku titip negara. Negara iki dijaluk muriding Begawan Edan Kamaraga. Garsa panjenengan rewang perang undur-undur. Tegesing perang undur-undur. Nek mungsu ngaju ana kudu mundur. Nek aku mapak tridane Begawan Kamaraga tetep kalah. Garsa umpami mungsu mundur. Ana kudu maju, aja nganti kelangan lacak. Ya. Oh, ngaten. Jaga ndiwarati aja nganti dilungguhi muridé Edan Kamaraga. Aku golek jago. Aku golek Mintasraya. Muga jagone Kresna bisa nyirengekno pendhita sangat muridé. Ingkang atos sinuwun. Ya.